pamirsa, kepanggih melih kalih kula Nadia Putri Alfiani. Ingkang mriki kula badhe ngaturake pawarta babagan ekonomi kreatif aneka kerajinan batok krambil damelipun difabel. Batok krambil ingkang boten maidai dening kreatif difabel saking Tengaren, Kabupaten Semarang, saged dipun dadosaken maneka kerajinan. Maneka kerajinan menika pajeng dipun sadhe kanthi regi Rp100.000 ngantos Rp100.000. Muhaimin, warga Tengaren Kabupaten Semarang damel kerajinan. Batok krambil saged dipun dadosaken maneka kerajinan kiasan, asbak, celengan lan maneka kerajinan sanes. Batok krambil dipun pikantukaken saking kiwa tengenipun griya ingkang boten dipun ginakaken. Nikinipun ingkang tasih utuh bentukipun bunder kangge dipun dadosaken kiasan tembok kawujud semut lan celengan. Wendene ingkang sampun pecah badhe dipun mampakaken dados asbak. Kangge ndamel kerajinan batok ingkang utuh lan pecah dipun pisah salajengipun batok dipun resikaken saking suketipun ingkang tasih tumemplek mawi gerinda listrik. Sampunipun resik kuwi ditambah maneka ornamen supados saged awujud semut lan celengan. Katanjur dipun cet. Maneka kerajinan asbak dipun sadhe saking regi Rp10.000 ngantos Rp100.000. Yang saya dapat dari difabel gitu. Mengembangkan ini batok kelapa yang saya dapat ilmu dari difabel, nah, terus bisa berkembang ya lumayan. Agung Nugroho, Semarang TV.